Untuk jamaah YouTube silakan halaman 2 tentang syahadat. Kita bawa sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Syarate syahadat. Syarate syahadat iku ana 4. Nomor 1 kudu ngucapake. Nomor 2 kudu ngerti. Tegese hatine kudu wis makrifat marang dhati Allah. Nomor 3 nggih. Nomor 3 kudu benerake. Tegese atine kudu wis kepethuk marang dhati Allah. Nomor 4 kudu ngamalake. Tegese kudu gelem ngelakoni perintahe dhati Allah. Bon, syahadat iku maknane nyekseni. Nyekseni ku ana 2, ana sing temen, ana sing goro. Nek nyekseni temen, delok langsung ngomong, saya bersaksi, ngono. Nek arepe asyhadu alla ilaha illallah diucapkan. Diucap niku kudu diucap. Oncene syarat Apa syarat? Syarat iku kudu ana sadurunge tandang. Sadurunge maca syahadat kudu iku diucapno sik. Syahadate kan terakhirnya kan ibaratnya penise. Lah awal-awale kudu ngucap. Mriki kathah tiyang maca syahadat sampai ngucap. Ngucap tok lho. Ya kathah. Ya nomor 2, nomor 3, nomor 4 mampus kabeh engko. Nomor 1 tok ngucap ya. Lah akeh ning ngono ae. Nomor 1 tok sing berhasil, 2, 3, 4 gagal kabeh. Sampeyan ngisi pulsa, gagal terus. Rasane ati kok jengkel ngono. Iki ya ngono maca syahadat goro. Oleh gak goro ya apa? Gak ro sing di syahadat. Syahadat iku napa sih? Syahadat iku nyekseni. Pokok dosa sing paling parah iku nyekseni tapi goro. Lah kula sampeyan ngaji tauhid cek gak goro. Contohnya sampean badhe. Saya bersaksi bahwa ini adalah dompet wis ngene lelekane. Kira-kira bener apa? Kula nyekseni tapi ndelok. Dibanding ambek iki. Saya bersaksi bahwa ini adalah dompet. Sing bener sing ndi kok mang A iki B. Ya bener A. Ngaji tauhid masuk akal. Nek gak masuk akal, ayo buyar ae. Gathik ngaji-ngajian. Iki kelepean kabeh wong publik padha ndolek guru tauhid. Saking ado. Sampeyan alhamdulillah omahe gak tapi ado nemen paling kene 10 kilo ngene lah. Tapi aja didang. Mbagas kiloan didang. Sopo? Ya ibu, adang ketan gak dikaru. Ya nomor kali saniki kudu ngerti. Oh, nek ngucapaken go lesan, nek ngerti go ndi? Nah, iki kudu ungkra-ungkra tauhid iki. Ngerti ku atine ngerti, iqrarum bil lisan, tasdiqum bil qalbi. Lesane ngomong, lesane ngucap, lesane syahadat, atine benerke. Benerno, kaya iku man contone. Lho, benerno. Dibanding ambek iki. Iku syahadat goro, wong gak ruwe nyekseni, akeh wong kene. Wong bareng kerajaan ketularan wong kene. Beke sih. Nggih, sing bener apa? Ngene. Saya bersaksi bahwa ini adalah benda misalnya. Oh iya bener iki. Ngono iku. Bersaksi bahwa ini adalah jam beker kira-kira. Ya bener kudu delok. Nek gak delok berarti goro, nek delok berarti temen. Ya saya dimpakno dhewe-dhewe, aku goro apa enggak? Aku goro ta temen. Nek temen berarti kudu marifat sik. Nek gak marifat pasti goro. Ah ngene iki. Temen guru kula gak ngrawani. Saking sampean tiba kula sampean, iya. Durung karuan masih guru kula durung karuani ya, Mas.
Sampeyan urip jaman guru kula biyen, durung karuan kene kanggonan ngaji. Jalure seje jan. Saking sampeyan kula mriki lak jalur kula sampeyan. Nek guru kula jek ana, durung karuan kene kanggonan ngaji, temen durung karuan. Jalure dhewe-dhewe. Kok damai sampeyan numpak kendaraane padha ngetane. Iya tapi tujuane kan gak padha. Ana sing nang Prambon, ana leren sik, ana sing nang ngene Ndamen kan ngono. Iki ngono padha. Jadi jalurnya lain. Kayak jene para wali songo. Iku iso ngekei mangan wong urip. Wong mati iso ngekei mangan wong urip. Ya wali songo iku. Nek kula mboten, mesti nek kula mati gak ngekei pangan. Mergo wong wis mekar kabeh anune, ekonomine. Kula cukup ngekei pendidikan. Jadi kula mati besok gak kaya wali songo. Makome gak padha. Kula ngekei pendidikan. Anak sampean kula didik meneh. Kula didik, nek gak ngandel delok meneh. Asik kula didik. Allah sebagai saksinya. Nggih. Ya iku ngomongnya kaya aneh ya. Ini film Sojing ngomongnya blamble. Nyata bener nggih. Nomor kalih tiyang niku nek durung makrifat jajate gagal mlebu internet iki. Sampeyan anu dhewe lho. Internet. Apa sahadat atine gak marifat sahadate gagal. Goro iku cara kene nek bahasae Al-Qur'an. Ya munafik. Ganti gone wong munafik besok. Gak saiki, nek saiki santai jan. Besok ki pundi? Gon rokok nomor pinten? Ana nomere tapi aja ditomboki. Bagas nomor tombakane ngwethu. Terakhir, sapa iku? Rokok apa niku? Hawiyah iku pancene kanggo wong sing syahadat utawa salat sing gak cocok ambek sing disembah. Terutama syahadat, aja macem-macem ngomong syahadat. Iku penyaksian pol-polan iku. Penyaksian negara, sing gak goro ya ndelok. Nek gak ndelok berarti goro. Lah sampean yamono yamen iku akeh goroe ta akeh gake? Ya goro. Sampai saking akeh oleh goro hitungane sampe gak ono. Kakean apa? Kakean goro. Ya nek segoro akeh ilmune. Goro ilmu. Nek kene segoro madu. Nah. Mungkin kula malah pindho sampean. Apa? Nggih, pun nomor kali gagal nggih. Polahe gak marifat. Wong maca syahadat kaya kula ngeten contoh. Asyhadu alla ilaha illallah. Delok iki. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Ngene syahadat itu bener. Pole atine delok zat. Kira-kira kok langgari kan zat ta mboten? Enten. Lah ngono kok jebare ku akhirat, sapa sing goro tibake? Nek jati Allah gak ngarah kok ndi gak ono. Ku pae mawon enten. Lah makane kula sembahyang kok kono oleh, pola niku Allah Taala kok kono ono. Lah nek Allah kok kene gak oleh, gak ono. Sampeyan ngarane gone ares kono, berarti sembayange sampeyan gak oleh go pringgondani kene. Sembayang kudu ku arus kono. Mbok numpak Gojek mbok apa sak karepe. Kok ndi masalah mate? Hari. Oh nganjung ndangak ya. Lah nggih, ndonga ndangak sih. Oleh gandangak ya apa sing dirai ku ndukur. Dadi ya apa isane kene duwe penter kono disepur. Ya ndangak ngene. Ya, kaya ngono. Lah kula malah mboten kira ndiluk ngene. Sak pawehe Allah dikai alhamdulillah, dikai gak apa-apa. Ya pasti ya Allah jodoh kula napa ya Allah. Donga Pak Sen. Donga ngono Pak Sen mosok ana diweruhe ya gak. Apa ini dikoceloke kancane panur. Langge. Kan donga sing akeh no Pak Sen. Tapi aja ngare ngantukno aja. Engko mundak esek ana sing nunggu. Ana sing nunggu ya. Nah kula gak kok nunggukno Pak Sen. Soale kula duduk bakate. Ya. Ajak bakate aja tauhid. Bahasa ngeten nomor 3 kudu benerake. Kudu menerake maksude kudu nyatakno bener-bener ta iki mang
bener iki man dompet. Oh iya bener. Benerake ku ngono iki ya. Benerake kaya ngoten modele. Kudu benerake tegese atine kudu wis kepethuk. Lho, kepethuk. Apa kepethuk? Kepethuk marang date Allah. Apa kena dipethuki? Yo kena, contone kok kene. Kena dipethuki ta mboten? Yo kena. Ku pundi methukane? Sanggon-nggon barang saenake atine. Makane ndoleki Allah, methuki Allah iku gampang katimbang ndoleki sandal. Methuki Allah iku gampang katimbang ndoleki anak sampeyan nontok ludruk kono dolekane wangel gilane. Nanti nang pasar dinteni ku kono gak mule-mule. Kondi penomeng. Ya, polane apa? Ya polane ndoleki apa-apa ibu, cek gampang ndoleki Allah. Niki kudu menerake tegese kudu atine kudu wis kepethuk marang date Allah. Atine kudu kepethuk. Nek gak kepethuk berarti napa? Ya goro, kudu kepethuk. Mangkana yarju lika Allah, sapa sing arep-arep kepethuk nang Gusti Allah. Fa inna ajalallahi la'at. Fa inna ajalallahi la'at. Mongko Gusti Allah bakal methuki ambek wong sing kepingin kepethuk. Mangkane akeh wong gak pethuk, polane wonge gak kepingin. Nek sing kepingin kepethuk, jane kula biyen ngaji awal-awale, tak terus ning ngaji. Cek kepethuk, ya kepethuk temen ya. Nggih, kono ngaji tauhid janggal iki gak ono. Kate sapa sing ngurus? Ya gak ngarep menang lah. Wong otake gak ono tauhide. Adik mencoba debat, menang teko ndi? Jadi delok kono ngene meja publik. Kula lho wani belani sampean. Kangge sampean gak uler tok andonya iki. Uler tok. Ulere apa? Ulere ati. Ulere ati. Nomor 3 berarti nomor 3 niki kudu kepethuk nggih. Nah, si nomor kali wau kudu maribat. Nomor 3 kudu kepethuk. Pertanyaane, pethuk ta mboten? Pethuk. Oke, nggih monggo. Nggih. Ngono apa? Nah, liyane dikuati ae nggih. Ngoten. Saperlu bae sampean ado-ado ngaji, kaya wong Surabaya wado-ado Pak, wong Lamongan. Ngaji mriko belane mumpung ono ngaji tauhid. Gara-gara yang ngene YouTube niku. Akhirnya kepethuk kula langsung Surabaya niku. Men dikandhani keluarga dhewe, yogane dulure. Masih gua ado sampean kengken nang ngene YouTube ae nggih. Gak usah rene misale, sampean kandhani kari pindah tok kok teko YouTube dipindah nang WA, gak lemot kok, enteng kok. Soalnya dirancang ambek konone wisan. YouTube iku enteng. Dipindah nang dia langsung mlebu. Tapi nek WA nang WA wabot. Pemane rekamane luwih teko 10 menit misale, iku di WA-no, WA padha WA wabot. Tapi nek YouTube nang ngene WA nang Facebook nang Twitter nang ngene Instagram enteng. Dirancang ngono jane. Tulisane cerah dhewe. Tulisane YouTube lho, cawerang nggih sampean. Hasile lho. Hasile sok cerah ngono. Apik rancangane. Iku radione wong dunia jane. Saiki lho radio kalah. Ana sing delok. Niki padha ambek radio kula niki. Antenae malah luwih luas di radio manual iku. Nomor 3 berarti kudu kepethuk. Nomor 5 kudu ngamalake. Ya apa ngamalake? Ya kudu niku sembahyang ambek nuding. Kudu ngamalake tegese kudu gelem nglakoni perintahe date Allah. Kudu gelem nglakoni perintahe date Allah. Lakoni perintah ku napa sih? Sembahyang dilakoni, puasa Ramadan dilakoni, salat Jumat dilakoni. Senajana sunah traweh dilakoni. Senajana sunah tarbiyah Arafah wingi nika dilakoni. Adi perintah kono loro, ana perintah wajib, enten perintah
sunah. Baik wajib maupun sunah. Nek sembahyang kudu ndelok sing disembah. Nek syahadat kudu ndelok sing disyahadati. Mriki be ana apa-apa kula ki ambak langsung. Kula dhewe langsung sing tanggung jawab ilmu, masalah tempat sampean. Ya, tempat ini sing ngijini kan sampean. Masalah ilmu, ana salah kelirune dan lain-lain, kula sing tanggung jawab. Enak wis insyaallah kuat, tapi sing paling bahaya dudu nggon, sing paling bahaya iku pelajaran. Lah kula gak rumangsa bahaya iki. Gak rumangsa bahaya. Pendamping-pendamping sing saking kula kathah banget. Dorong Allah iku. Allah ndampingi. Ya jelas ae kok endi ana Allah ado ambek wong. Ada ta mboten? Mboten maknane berarti napa? Ya ide. Sampeyan ide ambek Allah, Mas. Ide sampeyan. Nggih, ide temen. Aku kula disumpah sak tumpuk Quran wani kula. Nek Allah ide ambek sapa ae. Allah ambek jumbleng ide. Ora nemen ngomong ngono. Jumbleng apa sih? Ya, guane apa? Ya iku ngomong ngono ki ya. Ngomong ngono kan jorok. Nek gak diterangno ngono ngerti teko ndi? Engko sakano Allah gembul Ramayana ngono. Gak ngono-ngono iku. Salah wong teleke petik gak ado ambek Allah. Apa aja muring-muring wong ngomong. Gak ngono gak kepancing. Ya. Jane kula pasang anjane. Ibaratnya tikus diarep-arep ambek kucing. Ciputi. Oh nggih, ayate boten cuma kula gak hafal ngono lho. Kula gak hafal. Apa? Oh, kata-kata apa ngono ya? Min hablil warid ngono akhire iku. Nggih, ayate enten ya. Lah tapi apa? Iya kula nggih mboten hafal, wong kula dudu kufat. Tapi nek kufat Arab. Kufat. Kula dudu kufat iki apa sih, Bu? Kufat niku wong sing apal Al-Qur'an. Kufat. Lah kula gak hafal Quran, pokok maca ayat pira mbuh umur tuwa ngene jare takoni ngono, tapi ana tangga maca ngono kuwi kari ngono tok ae ya. Wong saiki daki ayat berapa? Surat apa? Masih gak ada ngonone, lah kon krungu tangga sering sing tak omongno iku mang, ngono lho wis. Nek kula duduk kubat muwahhidin. Duduk kubat kula muwahhidin. Muwahhidin itu orang yang ahli tauhid. Nek kufat wong sing ahli hafalan Al-Qur'an. Nek fauqaha tiyang sing ahli fikih. Nek mufasirin wong sing ahli tafsir. Nek sufi wong sing ahli tasawuf. Nggih. Nomor sekawan saniki, nomor 4 syarat sadat kudu ngamalake tegese kudu gelem nglakoni perintahe dadi Allah. Perintahe dadi Allah sampeyan lakoni. Yo akeh wong nglakoni tapi gak ro sing ngongkon. Nah, iki sing gak masalah. Sapa sing gak ro akeh wong sembahyang kok kene saderenge kula ngaji. Akeh, tapi ro sing ngongkon apa enggak? Ngongkon sembahyang. Gak ro biasae. Gak ro ya resiko. Ini mriko ben Kecamatan Driyareja. Ana wong anyar ngaji loro. Keterangan sing kula sampaikan berat karena membahas tentang syahadat seperti ini. Akhirnya orangnya enggak kuat, tele-tele langsung pulang. Driyareja. Keterangan syahadat teko, langsung keterangan landhep. Langsung tak getno pisan. Soalnya kula gak ceroboh ambek Allah. Nah, ada keterangan iki kula ukur-ukur, kula dosa sampean kula dolime hitungane. Wong kono ngajine karep kene keterangane mblaeno. Nah, ngono kula gak wani kula. Lebih baik dilokno wong katimbang dilokno Allah. Ukurane ngono. Mas iki saged ningali kula nggih. Nah, ketok ya. Nah, iki nek gak ditutupi dat, gak ketok kula. Kula nggih ngoten, sampeyan nek gak ditutupi dadi Allah, kula gak ngarep ketok sampeyan. Kabeh iki. Amin terus akan ngaji gak tergeser dengan masyarakat. Kadang-kadang nekani nang omah sampean. Mene ojo ngaji rono sampean. Ana sing ngono, ya muga-muga gak ngono. Kadang-kadang ngono. Sausé kula dayoi satu persatu.
Orang ngene ngadepi kula dhewe gak wani. Gak wani. Ya ngomong lho. Wani. Cobaan sih wani ya, wani. Pokoke ana kula lho nggih. Nek ana kula, lha opo kon niku apa? Tauhid. Wis macam-macam lah. Para jamaah niku lah syaraté syahadat ana 4. Syahadat kudu diomongno, diucap. Nomor 2 kudu ngerti. Panggonane ngerti go jero ati. Syaraté ngajine kudu marifat. Nek gak marifat maca syahadat goro pol-polan. Nomor 3 kudu menerake tegese atine kudu wis kepethuk. Oh, kepethuk ya apa ngene iki menggilan. Kepethuk, iya pethuk, nek gak pethuk lha apa nek jenenge syahadat. Syahadat pethuk sik baru syahadat. Wong gak pethuk syahadat. Lah tunggale nggen kula iku. Syarat-syarat. Nomor 4 kudu ngamalake kudu ngene. La ilaha illallah. Ngamalake. Ibane syarat syahadat 4, tapi nek sampeyan ngaji tauhid diterangno. Nek gak ngaji tauhid gak. Wong kita Bidayatul Ummah sing asline kowe gak ono ngene. Boleh gak lengkap. Ana takon iki Bidayatul Ummah nggih, tapi lebih lengkap. Publik saya kasih tahu, ini kitab Bidayatul Ummah ya, tapi ini lebih lengkap. Kalau ingin lengkap ilmunya bener, ngajilah dengan kitab ini. Bukan pego, tapi adalah tulisan Indonesia. Beritahu kepada mereka bahwa ngaji tauhid, ngaji kitab apa? Bidayatul Ummah ngono. Tapi lebih lengkap. Ono syahadate, ono batale syahadat, ono rukune syahadat, ono rukune Islam. Beres wis. Untuk keterangan syarat syahadat selesai.